pareng matur Kanjeng menawi lepat wonten agunging samudra pangasan. Gedhe pangapuraken. Anggen kula nggedhaki sedaya para prajurit lan magelangan enggal. Sakmenika sampun cakup krambel lan kedinas Kanjeng. Mbok bilih Kanjeng badhe nitip pirsa. Kula piten boten andamel kuciwani penggalih panjenengan Kanjeng. Yen toponi bumi banget atur rumangsa bonggong lan bagya mulya jalaran. Putraning pun ibu ki ana loro cacahe. Sriramu lan Kadang Lega. Mongko Kadang Legara kuwi nandhang cacat kaya Sriramu uga mangerteni to. Pendak kala mangsa yen Kadang Legawa ngadhep ana ngersaning puniku kadenangan dening ramamu. Ramamu tansah duka yayang sinipi. Ora gelem ngakoni, ora kersa ngakoni yen to Legawa ki mau titis ya putrane. Mula ya nggih. Pun ibu mundhut kanthi banget marang siramu. Tresnanono Kadang Lega. Rabedane kaya siramu iki tresnani marang jiwa ragamu dhewe ya. Kados pundi menika kadang kula Kanjeng Ibu, sedulur kula. Kula tresna dhateng Kang Mas kula Legawa Kanjeng. Kaya ngono. Kene yo, Nger. Iki mau kadangmu Legawa lagi dolan. Oh, monggo Kang Mas Pate. Sembune kok rasan-rasan. Sing mbok rasane sapa, Bu? Angge sing kula rasane niku nggih wargane dhewe. Wargane sapa wae? Angge panjenengan to, utamane rak panjenengan. Aku. Terus anak kula Legawa. Cukup. Aku kuwi angger krungu jeneng Legawa. Atiku lara. Pikiraku ora parah-paran. Mula kowe aja nyebut jeneng Legawa. Aku ora butuh duwe anak Legawa. Anakku mung siji, Handaka Sawangen. Sawangen, Bu. Handaka kuwi putraku sing tak gadang-gadang. Tak golo-golo. Baguse ulang-ulangan. Mula kowe meneng luwe dhisik, tak gangune putraku Handaka. Ya, Bu. Handaka. Handaka. Inggih kula Kanjeng. Banter lali nek omong. Ngono lho. Nek omongmu banter, ketok cakrakmu. Ketok wibawamu. Piye pakaryanmu, Handaka? Kepareng matur lama menawi lepat ing agunging samudra pangasan. Ya. Anggen kula sinau. Sak suliring reh sak menika sampun pono. Wis pono. Ya iku. Dungokno ature putramu Handaka. Apa ora seneng? Kowe ndek putra Handaka? Wis. Kang Mas Pate nuwun sewu saderengipun. Ya, Bu. Kula menika boten ateges dadi wong tuwa sabela marang siji-sijining anak. Bener. Menika mboten. Nanging Apa? kusiwaning manah kula. Panjenengan paring dawuh lan Handaka daki-daki. Nggih to. Ya. Panjenengan ngatonake tresnane. Panjenengan ngatonake tresna lahir batin dhateng Handaka. Bener. Nanging apa? Putra panjenengan menika wonten kalih cacahipun. Ingkang wedha Legawa, ingkang angka kalih Handaka. Menika sami-sami putra panjenengan. Menika titis panjenengan, menika roh panjenengan. Yen ngaten kula saged mastani. Panjenengan menika ora iso dadi bapak, ya ora iso dadi wong. Sik.
saya aneh. Kok aku ora iso dadi bapak? Aku ora iso dadi wong tuwa. Nggih. Nek bapak piye? Nek wong tuwa piye, Bu? Nggih. Menawi to dados bapak menika kedah adil tur wicaksana. Dadi bapak Adil, adil wicaksana. Kurang adilku endi? Kurang wicaksanaku manggon endi? Kirang adilipun panjenengan tumrap dhateng Legawa. Lan Handaka. Ya. Menika Mban Cindhe, Mban Silagan. Menawi to panjenengan tresna lair batos dhateng Handaka, panjenengan kemban Cindhe dhateng Handaka. Nanging wangsulipun. Ya. Dumawah dhateng Legawa. Nek Legawa Legawa menika panjenengan Mban Silagan. tak jawab pitakon. Nggih. Pancen aku Mban Cindhe, Mban Ciladan. Handaka tak Mban Cindhe. Nggih. Mergo bagus. Pideksa. Gagah. Wis patut lamun to tak Mban Cindhe. Nek Legawa tak Mban Ciladan, kuwi ya wis pas lan tetoni. Mergo Legawa rupane elek. Rupane kaya barongan bubar. Ora gadeg, ambune ora enak, ora butuh aku duwe anak. Legawa. Tak takon kali sampeyan. Takon apa neh? Sampeyan wiwit temanten anyar kali kula. Ya. Nggih to. Panjenengan gadang-gadang ibune besok yen awake dibeblayan Ya. lakon omah-omah duwe anak. Muga-muga wae anak kuwi kang pisanan ijil kakung. Bener. Metu lanang. Heeh. Panjenengan kelakon kula pun meteng. Ya. Kula ngleraken anak kula wujud lanang. Iya. Mboten sanes namung lega. Bener. Niku lanang napa wedok? Lanang. Nah, nggih to. Ya. Terus angka kaping pindho kula meteng melih. Meteng meneh. Bu, aku kepengin dhisik di anak lanang meneh. Dadi anak loro ki lanang kabeh. Keturutan. Dipun sembadani kali Gusti Allah. Bener. Nyatane anak panjenengan ya lah. Lahir bagus. Lahir. Iki salahmu, Bu. Kok salah kula? Iki kelirumu. Pancen aku gadang kuwi duwe putra kakung. Nggih. Besok bisa nulat marang lekasku. Nggih. Ning sing salah kowe meteng pisanan Legawa. Kowe nyidam barongan bubar. Mula anakmu elek bukek, ambune ora enak. Senadyan to Legawa niku wujute kaya ngoten iku. Ya. Niku nggih anak sampeyan. Bener. Sing gawe ya sampeyan dhewe. Niku nggih wiji sampeyan. Ya. Niku nggih roh sampeyan. Bener. Napa bakal lakon yen Legawa niku mang sia-sia saben dina. Wis kelakon mergo rupane elek. Bedane napa kalih? Bedane cetha iki bagus Legawa elek. Lho, Niki anak sampeyan. anakku, Legawa. anakku. Lah nggih. Ning aku iki dina ora pusudi ngakoni Legawa anakku. Oh, nek- Iki wong tuwa iki bapak. Lah nek wong tuwa, Nek wong tuwa. wong tuwa piye? Nek wong dadi wong tuwa niku kedah adil. Adil karo anak-anake. Adil kali anak-anak. Tuladane. Tuladane. Yen sampeyan apa menehi Handaka 50.000 paribasan. 50.000. Nggih. Terus? Legawa ya kudu dikek 50.000. Ora butuh mergo rupane elek. Lah nek perkara adil aku wis adil. Bocah loro tak ingoni. Iki ya tak wene papan, tak wene sandangan. Legawa padha wae. Tak gekno omah. Kowe roh ora omah ning mburi cilik, awor bebek. Iku gone Legawa. Nek butuh mangan, ya tak wehi mangan. Lho, apa kurang adil? Niku jenenge kurang adil. Niku Aku kurang malah adil. dak sia kali anak sampeyan. Aku dak sia? Lah nggih ngoten. Lah kuwi kan anakku dhewe. Ya toh? Nggih. Sing ndek kusane kepatihan aku. Nggih. Kowe kebawa karo aku. Nggih. Kowe anut aku apa anut sapa? Nggih ana Ya sampeyan. iya nek anut aku manut karo aku. Lah niku Legawa Kowe ya anak cukup. Aja ngomong Legawa. Lara ati. Sing lara niku patro. Wis to, ora usah kaya ngono. Sengaja Handaka arep tak pamerno ana ing Galuh Pakuwon. Ya. Tak pamerno karo Sinuwun Prabu Setya Bawana. Sombene aku dadi patih wis ora dienggo, Handaka dadi wakil. Nggih kudune malah Legawa niku sembarang. Cukup barep ning elek bukek ora usah mlebu Legawa. Aku tak toto-toto perkara iki aja nganti krungu Legawa. Angger Legawa krungu titeni kowe. Ya Joko, titeni ya. Lah Pak, salin dhisik ben bagus pideksa ya. Wis tenan aja niku. Nggih, Angger nggih. krungu kok titeni.
Nggih, kok to. Mboten sak semelang sampean. Oh, lah wong tuwa-tuwa berabas akan batang beras kok. Wong cetha. Ya to, Le. Cetha welo-welo ya legawa ki ya dulurmu ya anakku, ya anake bapakmu. Legawa. Alah alah. Baguse anakku. Alah gantenge anakku ya. Alah. Kok ngendi bae kowe Le? Kowe ku yen dolan ki ya pamit karo poniku, pamit karo sedulurmu lanang. Dolan amor bebek. Pawur bebek to. Aku ruku amor bebek Odi. Ya maneh. Sampeyan wis mangan apa urung, Mas? Hah? Wis mangan apa urung? Yang perkara mangan ki ora tak pikir. Nek aku mau dungu Apa Le? Kanjeng Rama nu ngendika lho, Bu. Terus ajenge jalan-jalan. Kula tak melu. Jalan-jalan ning ndi yen kowe? Kang Mas arep melu. Hmm. Tenang. Nang yo melu Kang Mas. Nek sandangane ganti yo Kang Mas. Aku ora duwe sandangan kok kan. Ojo kuwatir. Ora duwe sandangane. Yen pancen cetha kowe krungu ngendikane ramamu, ya to, arep mlaku-mlaku, arep jalan-jalan, ya to, nganti karo kadangmu. Nek kudune kowe ora kaya ngene iki dandanamu Le. Sapripun mboten gadah sandangan kok. Ya kok nyile karo kadangmu. Jimuk sandangan. Endi aku gelem di. Ada kok. Aku rono sandanganmu kudu Nggih, Kanjeng Ibu. Dene kene yo Kang Mas. Kula ndek nek Bu. ya melu no. Mas. Kowe kok yen ning omah ndak ora kerasan, kowe jor-dolan ora mulih pun ibu sing kilangan. Nggih. Apike. Mau bareng-bareng ya Kang Mas. Mau bareng-bareng. Mau piknik nang pantai. Jalan. Kanggone pantai. Bali. Tapi anyar ya. Anyar iki Kang Mas. Pantes lho, Les. Pantes tenan. Yo ngene lho. Yen kowe nderek kon Rama, laku-laku, ya agemane koyo ngene. Hah? Gelem ya? Jalan. Bagus anakku bagus. Nek mlaku piye segadah ya, Le? Segadah lho, Kang. Lah kok iki mlaku malah kaya peyok. Wis katon bar. Ini nderek tenan. Cilaka Kanjeng. Mana, Le? Sang Prabu Setya Bawana ben ora ngisini. Ngisin-ngisini ngoten. Lah ngomong piye? Ngisini. Salah. Sing bener ngisin-ngisini. Wes, Tidak sak menika. sik. Lho, Apa to Kanjeng? ambune Ambune apa kok kita ora mabu apa-apa kok ya. Wangi to Rama. wangi. Mboten
Mampu napa? Aku nek iki apal aku ning lali gone. Jenengan iku mampu napa? Ora napa. Gak iki ambune aku tau iki. Iki ambune bocah sing manggon ning mburi ning kandang bebek. Kok tekan kene, anak mergo tekan kene. Boten. Aja ngapusi lho. Saestu boten. Aja ngapusi lho. Wani lebuten dalam Katanya kematian. boten wonten tiyang. Aceh. Lah, nggih to. Sapa sing wae? Sing pahit niku tanggane niku. Sing gebres sapa? Iki kalau bejune iki kalau Keparo. Tanggane. Nggih. Ya wis nek tanggane. Aceh. Sing wahing sapa? Oleh kanjeng tangga niku le. Bejo niku lek sing pahit bejo. Oh, bejo. Nggih. Ya wis nek bejo. Aceh. Maune rene. Ayo mambune ning kene sekitar iki. Kaya iya kok ora mosok buteran plastik kaya tape. Sang gedang. Gedang iki ora ngene iki. Ngimbu gedang ora ngene iki mambune mambu etrek. Mambune kaya barungan bubuan, kaya tekek bosok. Loh! Jadi sing gebres mau mengkene iki. Kowe kok arep bejo, arep tanggane ora ngajar. Nggih, mesti yen kula ora selak karo jenengan ya mesti ngamuk-ngamuk. Wis setone legowo yo Allah rupane nyolok pocong. Legowo mati. Legowo kok mati. Legowo mati legowo. Wis mbring-mbring sak. Kuning ngono kok iso mbring-mbring. Legowo mati legowo. Ngalih kowe. Kok kene ngalih ben ora ketara. Maju. Maju. Wih. Mandek. Lakuke kemennya digawe-gawe. Legowo. Kowe kok manggo sandangan apik? Sing perintah sapa? Sing kongkon sapa? Kowe dhewe apa sing perintah? Kowe dhewe apa sing perintah? Sapa? Kowe. Kowe kok ora nuhoni kamu. Aku apa piye? Perkara iki legowo aja nganti melu-melu. Mane menika lakal betul. Ora anake, ora anakku. Buka. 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 Buka ora? Nggih. Mrene. Cari. Bapak kula Sandangan iki ling kutuku larang-larang. Ora nukono kowe ning nukono adimu Handoko. Kok enak-enak tunggu yo marai penyakit iki. Legowo. Sandangan iki kanggo Handoko. Kula timbang iki monggo marai penyakit, lalu tak obong. Tak obong, cukup bener. Obong ae sandangan marai penyakit. Bapak kula sekarat. Wis yo, Ger. Terima atimu, wis to. Iki bakale yen bapakmu kaya ngono ki dongak-dongakno muga-muga ndang bongko ya. Mboten namung bongkok. Nggih. Nenjing sambar mletik. Yo. Sing mati sampun bedhek. Nggih. Kula nuwun maaf, Bu. Anu ibu wis masak. Ya to? Kan wis mateng wis. Pun cemepak. Wis, arek ibu dene kirene lek kan.
Jelek Kang Mas. Kene Le. Kene mangan Le. Dibarek ya, Bawa. Gitu. Ya. Kok dulang apa mang dhewe Le? Bilang ya. Lah. Ngambil nih. Ah ya. Wis diwareki nek ngono. Iki senjoke. Mam lawe kok gedang ini. Lah yo ngene iku. Yang dipait daging ya. Karepe iki ngene lho Le. Rame tempe, kok nek wis kesmaki, lagi cuci. Ngono. Nek mene niku mene. Nek mene tipis. Ayo wis diterima panane to. Nggak mampu. Yang mangan, nek ibu ya ibu, bagi-bagi jupukne adikmu. Kok kan. Anane ya Le. Sesuk tak masake iwak ya. Daging apa? Daging sapi apa ayam? Ayam, Bu ayam. Daging ayam. Oh iya. Nyemeng ayam. Melati ya. Stop. Cukup. Kowe namen kowe. Kowe teko-teko mangan, teko-teko mbadok, enak ya Le. Beras, sego, sadurunge dadi sego beras ditenagani. Mangap. Enake cah. Aku sedina utuh urung mangan dene wis badok. Mangap. Oh, ijeh dibuwe lah ya kok enak. Legowo. Kowe butuh mangan. Tenan. Wetengmu ngene. Maju. Ditulang. Maju. Nggih, aku ditulang Ibu. Ya. Lagi udah alen apa? Udah alen ngono sing bang. Sing kongkon lungguh dhuwur sapa? Sing perintah lungguh dhuwur sapa? Ning isor. Pengen mangan. Wetengmu ben parek. Mangan. Kowe kena mangan. Ning aja tok puluk. Tok sosori kaya bebek pangan. Pangan.
Lungguh, tak dusi lungguh. Kau pikir?
Aku sugih. Hei. Apa? Marane bosan. Wes. Dulurmu lanang minggat ben, ya. Mergo aku ora butuh karo lego. Sing ganti kowe. Ya. Kowe matur karo ibumu. Ya. Nek wektu dina iki kowe bakal tak kanthi suwana ning Galung Pakuwon. Tak pamerke. Wis digawe karo ibumu.